Aku bingung, saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipedhati ming. Iki asli-asli do seneng kabeh. Ya. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten e. Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wau. Endi to mau ki ya? Ya, oh, heeh, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu, suami istri. Oh ya, minta supaya total. Wah, iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbah iki arep rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Ya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, bambangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Ya. Ngadeg to semangat to. Ora seneng. Mbok kaya liyane. Modal. Liyane kaya ngopo? Genti karo aku kok kaya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye ora? Bodi nek wis kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ha iya mangsane ya. Diajari Mbak omong. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok mung biasa wae kok. Totok-totok, Pak. Totok-totok apa? Ha iki kentongane lagi digoleki e. Lagi digraji. Iya. Arep ngobrol karo sinden. Ayo, saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal duwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Dheke munggah bis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek ten pundi nika? Ten Trenggalek napa nggih? Heeh. Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku bali saking wayangan nika. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Wae boten. Lah kok le ngomong jam 6 iki ayo cepet mulai jam 6 wis mangkat. Ngoten niku nggih. Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Oh, ngapa? 6, 7, 8. Kurang jam ki ngapa? Awang ngono wae 10 menit cukup kok. 10 menit le ngapa? Menyopir. Tetap keblongan nek iki. Todok. Wah, telutur. Lho kok nglutur to, Pak? Ayo ki neluturi kae apa? Tak ngenteni ning kene. Biasane Den Mas Broto ki sok lewat kene. Tak entenane wae. Kok ora cocok ta Pak iki? Bae suasana niki medeni ngono. Den Mas Broto. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Kowe lah. Suwe ra ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh kan, Mas. Oh, mula. Piye napa kok ngedang aku ki napa? Ketoprak. Aku mau ngenteni ning
kok ora nyemplung nang kuburane sih. Wah, kurang ajar. Ora, biasane nek sampean sak lewat kidul kuburan kono kae to. Iya, iya. Lah aku ngenteni ning kono nganti sore. Dadi yo pangertimu yo ceplok suminten. Sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku yo mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Ketok ya Pak Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok menawa sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. Adipati. Kowe aja mung meneng bae lambene iki gobah rame komakamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong. Ya cok sumintene seneng kowe. Wah aku seneng tenan Kang Mas. Lho kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora kabarmu jarene arep dadi Adipati. Adipati ning Trenggalek atiku seneng. Iya. Bunga. Heeh. Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sak karepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa jawil-jawil. Ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marai atiku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngelih. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kowe maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasane nganggo sanepa sik werna-werna. Kok sikik to? Sabar. Ah iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Musruk wae lho. Rupamu ki pancen ayu nek suaramu waduh. Lah iki ki Piye wis salah. saiki prasaja piye? Rungokno sikik ya Kang Mas. Aku ki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa? Kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenen. Heeh. Oh. Wis ya mongo. Tak kolak-kolak to Kang. Iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur Katoke sapa? Wala bagus budek. Ketoke kaya-kayane. Ya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sop. Tresno marang aku. Ana 5 perkarane Kang Mas. 1 Maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling. Apa kowe ora lingsem dipresani piyayokeh ento wong wadon nyatake seneng karo wong lanang sikik. Ya pokoke aku tresno. Lambaramu tresno apa? Apa mergo aku ki putra Adipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Ora. Bagus sinten? Wong bagus. Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Neng tresnaku ki wuta kan Mas. Wuta mesake Pak, wuta. Lho, maksude ki ora nyawang apa? Rupa. Ora nyawang bondo lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, Suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa?
langsung wae. Aku wis duwe pacangan ya kuwi mbok tuwa. Jarene karo sing mbiyen wis putu. Ah, modar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah apa sampean ki payu? Rupa ya ora petha. Kok payu? Engko dukun ya? Heeh ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sakjroning 3 dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cicil. Ngendi ngomah ngendi kok asana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae ngomah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kelingan apa? Dek udan-udan iko. Iya. Kula kalian panjenengan to ngeyot to. Kapan? Loh, sampean lali. Ngeyot ten gubuk. Sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Heh. Kelingan ora, Guys? Kelingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Iya udu kowe kae. Niku kula kan. Udu. Mas. Udu. Lah jalaran Aku sing kelingan. Semanten iki rak mergo panjenengan. Kaya awake cilik kok. Kayak awake cilik lencet Ning dase kuning. gedhe. Lah nika jenengan le pompa kebantaran. Ya coba yen to dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Lah pripun ta? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku, Heeh. mbok coba to aku ki tembangno. Oh ditembangke. Sampeyan Iya. nyuwun ditembangke napa Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranan ya Pak gundulmu apa? Lha pripun ta? Jarane nyuwun ditembangke. Ini yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah, pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, lencet kuning bangkeane nawon kemit. Tangane kaya kut apa? Piye? Jare duwe pacar akeh kok nyandra aku wae ora iso. Angel ya kowe dicandra. Hah? Wis nembango. Nggih, kula nembang nggih. Aku pengen nembang. Sampeyan seneng nembang apa? Ora. Kono aku pengen tok tembangke ya kuwi nembang napa, Pak? Gugur bunga apik. Terus anggepe kula iki pahlawan apa? Betapa hatiku takkan pilu terlaku. Kok malah nangis? Wah, sombong ta. Mbok madhep mriki to Kang Mas. Sik, aku tak Kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. ya. Nggih bae lho ya. Mbak senyum ta. Nek senyum ki ketok untune. aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drowone. Aja untune wis gripis. Ya, bacotke. Bacotke diaja. Pluk. Ten. Hanguh jiwa Nadyan suaramu apik aja mbok kira yen aku ki bakal tresno marang sliramu. ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka apa? Saka apa? Kok jeruji besi ya? Piye to? Aku ki kurang setia piye? Sampean ning nggo kaya wesi-wesi kae to, tak enteni. Sak
metune. Kurang setia piye jajal aku. Saben sore tak tiliki ning ngarep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nah. Nek klambimu ora tau salin. Biru terus. WBP. Ya bacotke. Agawe ruciting gale Kang Mas. Kaya Lesmana sesuk. Piye? Panjenengan mbok nyawang kula to ya. Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem napa agi tak lairke. Mbok timatke sikik disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Medun. Dadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak deg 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 ta. Lah kuwi nyajenenge tresna. Aku yo ora deg-deg yo terus tresno kok. Aku Oh iya, nekat. berarti mian kae ora deg-degan. Ora. Neng kok iso ya? Aku bingung. Aku bingung. Yo wedange, Mbak. Kowe jan kemanen tenan kok kowe, guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lho disawang. Ten Hah? aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanodya, mengko yen konangan para kawula aku lingsem. Ora ana uwang. Iki rasa dipepet-pepetke to? Ana. Aku pengen ngene iki, aku pengen gandeng. Kowe nek ngetoprake yo ngene iki, karo wong liya kaya ngene iki. Ha iya. Iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak sumintene mbok ganti, Pak. Lah Kula ngapa? tak totalitas. Ayo. Kira-kira ganti sapa? Ya. Langsung ngene iki lho yuk. Ganti sapa? Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis. Nek ngono njaluk ganti aku yo njaluk ganti. Apa kapan kowe? Sing bagus. Amodar ora kowe. Yo, bacono sik lek nembang. Wis, rampungno sik lek nembang coba. Lara. Sawangan to kae Kang Mas. Lintange lho Kang Mas. Ora wae tenda kok. Upamane. Kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Ha kowe ngeyel kok kowe. Iya lho, profesional lho. Kae lho lintange lho Kang Mas. Kowe ngeyel kok sirahmu kok. Oh dibenerke kok ngeyel. Endi to, Ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Dibenerke kok ngeyel. Ati soto. Ora ana. Oh lah mripate siwer ya. Oh iya. Nah, Oh. padang to kae Kang Mas. Iya. Lah kae kaya tresnaku karo panjenengan. Paham to? Ora. Ora Kok weruh. ning klonga-klongo ki. Lah aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Kowe anggere kerep digandeng kok Subrata ya gandengane lho. Set. Ah wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacotke nembang. Apa? Kangsi. Tanganmu kok halus banget to kan Mas. Iki gelo. Ana garise. Udu iki telek iki. Wih mau bekas kukur-kukur. Katudan. Aku ora ngerti.
sambenane bojomu biyen dek urung entuk kowe kok. Lha napa? Mulane tangane ana kelek kok. Bendina anggranu ming usruk-usruk. Anggere ngolet usruk suarane mak krok-krok. Kang si Natya Kang Mas mbok ampun ngoten niku to ten kula aja mak-mek sik to Lah, lingsem to isin di kanthi para kawula ki ngerti ki isin iki ra ana uwong ora ana sapa-sapa anane ming aku kalih panjenengan Karo kijing. Mau jare ning kidul kuburan. oh mboten ora Lah ra omahmu ning kidul kuburan to Kang Mas iya Lah mula aku sak mentani ning kono oh Upama aja mundur-mundur kok keglebak. Keglebak. Kualik. Hah? Kegledak kok Oh geglebak. iya, kegeblak Hah? Keglebak. geblak Glebak. gegeblak Keglebak. dandanono lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe Ora. Engko tibake sendir lenga prata. Upama munduta rokmi upama sampean munduta rokmi Rukmi kuwi rambut Rikmo kaya rambut ya Tartamtu sampean keringetan to Kang Mas kula lapi nggih mriki oh alah jan kok keringete nganti sak jagung to ya bagus lho Lha pripun kula niku ngelapi keringet niku lho. wis dembe dilap ben dilapi sing wong liya wae aja kowe kasar kowe Bendelap. Tartamtu angel ganti sirah ya gampang Asline tenanan iki. lho ora iki lahir batin ora kan mau nyolok ganti wong Cangkeme ayu kok dikucir. Ngibarat wong numpak ngibarat ten hah dadi pangertimu yen aku ki wis duwe pacangan are ora apa-apa aku moh napa duka saka Kanjeng Rama dadi kowe aja nguyah aku Rama sapa? Rama sapa Ramana maling Debyong Alim. oh Rama Adipati Debyong Alim. Debyong Alim Rama Debyong Alim Perdana Kusuma nanging kula tresna kalih panjenengan tresnamu sing geter ana jroning atimu aja tok lairke ana ing aku nanging kula mboten saged coba to ora iso ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciyut jembar tlatah kowe golek wong lanang liya apa ora kowe golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten ora ana priya liya ning atiku mung ana panjenengan tenan tenan estu
malah medeni to khusus. Kang Mas. Mbak kula disawang to ya. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Diresapi. Cek diresapi apane nek ngono kuwi? Ya umpamane ki aku ki apik ngono lho. Lah ya iki ki ora ono upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak prau. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Ora Sangseng. ya. Bojoku edan. Kita aku tak kleru to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane Kuwi nyembangi nyawiji. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Moh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki moh. Kudu ana nggon khusus tak nggo nembang. wah Nggon khusus. Ya ayo merono. Ha wegah moh. Lah kok emoh? Aku ki ora tresno karo kowe ten. Ning kula tresno. Iya, kowe tresno percaya ning aku ora. Mbak heeh. Moh. Alah. Moh. Heeh. Aja ngentrok-ngentrok to. Kang Mas. Iya nembangan wis aja ngono kuwi ora tegel aku ora. Yo. Lumampang. Mripate napa Kang Mas? Ora apa-apa. Kelilipen Kula ilangi napa? ora sudi. Tanpa walah. Mbok ngene iki to, mlaku-mlaku gandengan ora asik to Kang Mas? Heeh. Gandengan ngene iki lho Kang Mas. Gandengan ngene iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi manten kae lho Kang Mas. Sik arep dadi manten iki sapa? Ya, aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to, Ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Ya ora iso. Wae. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Dadi aku ora gampang aku nelake katresnan marang wong wedok. Lah aku ya setia lho. Setia apa? setiap saat Ing madyaning jala nidi temah gonjing anggen iki mbok tememplek kene iki lho anggen Ora amot, Ten. hah amat ya Gedhe banget iki. lho amat ngene kok Wah, aku ora isin aku. waduh isen Lingsem. lah ngapa Atase putra Adipati kok arep dadi bojone wong desa. lho biasane nek wong desa ki ayu-ayu kaya aku lho Delok sikilmu mlethek ora? ora ombole mlethek Suwe-suwe ya iya. lah sampean seneng sing ngombo apa sing ciut seneng sing mlethek apa ora Wis, hah rampungno nggonmu bawa. temah gonjing anggen jong ning pagulingan ya wah apik iki mau wisan ya aku ditampa ya Ki wis rampung gitu, Pak. manut suminten urang lunga kok Suminten. hah Ruruk. rodok apa Kayak serepak. Troro gedhok ya Kang Mas ya
Ten. Aku tresno lho Kang Mas. Kowe aja kaya ngono, Ten. Aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama. Mbak aku ditampa. Ora iso napa ten aku. Ah, Subroto mlayu terus tak tutuk-tutuk. Aku ora iso. Aku ora iso. Ayo to Kang. Aku ora iso. Ayo to. Aku ora iso, Ten. Iso. Aku iso Kang Mas. Terus Ah, wong Subratane wene mlayu dialonke kene kentongane ya alon. Yo, baleni. Sawas iki engko nyrimpet aku klumah. Ora apa-apa klumah kok tak tampa. Ora. Ten. Ku aja edan lho, Ten. Alah Kang Mas. Aku wis duwe pasangan, Ten. Purun nggih. Emoh aja. Ora ngono kuwi to. Nggih Kang Mas nggih. Ora, Ten. Mbok Kang Mas ngomong ngeten Ora. to Kang Mas. Golek wong lanang ya, Ten. Tok diantang. Tok. Nun Purmiyarso, tolong sebutkan, ndak apa-apa. Ya nggak mau saya nanti darah itu Mbak Cucu. Nggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketuprakan iso cara kebumen apa? Cara apa iso ya Kak? Cara apa iso ngapur kok bocah. Iya. Nyok jatahmu nyok. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Alhamdulillah. Ya, Matur kabeh. nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya, podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ke? Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipedhati ming. Iki sasri-sri do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresno karo wayang. Iya, monggo. Iya, Tin. Aku bingung. Saben dina mikir manuk. Aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Kula ya silak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemain lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Oh. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. Bles ki aja ngon wetenge. Ngapa? Matane. Dudu aku lho, guys. Lah sing marahi mlelak-mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Malah ciut. Nana. Mikir manuk podang. Jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Kagem? Asistene Pak Tumyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan. Besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah, ndak do tambahan penghasilan ki dong gleleng e. Ah iya. Ya wis ben ora apa-apa. Jenengan ya tambah loh, setiap sayur jenengan ya oleh loh. Endi? Angger 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dhewe iki jenengan loh. Lah ya ora apa-apa, ning kene iki sing ditanggap aku e. Lah iya. Maksudnya Apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung cilik ta. Ya Mas, ya Mas. Yo, maksudku
Ora Gresula. Lah ngapa? Kurang. Kurang. Karo kae, mesti males aku kae. Iso komentar kae sik cedhis bintang samudra kae. Tak jenenge cedhis bintang samudra. Lah napa mergane? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek nyeloke piye? Halo Dos ngono. Agawe gregeting ati Nora manda son pikatku lute benda Ya, mangga podang kuning. Ya, yuk. Esok awan ning omah wis ora kerasa Uyuran aku lagi sing tak sayang Mudah-mudah miter
bapakku kok ngenyawang awake Tatin ki malah melu abut kawan ora pangling Bagong ingkang Abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, muga ditimbalono barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana, jer kuwi minangka dadi panakawanku lan panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dagi timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adi lenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong. Mangsa Baronga Purbawasita pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larane akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastike ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Wah ngandera mlebu cangkem. Mengestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tamanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat paripun dayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikaning ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik mataku kesamberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Padha kanthi harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring Sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong nuwun wonten pangending adhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe.
Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-plegu ya gelem ya ora. Terus kula sing ngenthengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang ndro nganu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertiane aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki sirkuler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki udu wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi gemah Ripakarta tata Turaharja. Panjang werdining dawa punjunge kuluhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atosing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kare gareng karo Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngoten niku nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak saniki rak ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhake kene sing tak sawang
anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong, nggih ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong, sowana pepundhen Pandhawa. Pepundhen Pandhawa elingen utawa emutna gawe neneling Purwoduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, Tumbak Karawelang Payung Motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki wis dheme rendah e. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus Kelimasada. 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar nika dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong irung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku le tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara dhuwit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok ming alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku ming alasane wong keset. Iya Bagong, nggih.
Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ha niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripayu apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Mung disikat dadi samang. Oh ngono, nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga kalih Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada sareng sak tindhaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora nanggono magawe gelar irawang-wang Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Non. Warendi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun nyaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kalih bapak. Matur perkara apa? Wah, niku rahasia. Blok ora. Non, blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen bloko tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong, nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karangkadempel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambeki kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lha kok ngertos sampean? Ngerti wae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho, iki piye ta iki?
Kok sampeyan nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sandadakon salah. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndorowati, mengko kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndorowati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndorowati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, atur nek kula bangga, Tak rampungi. nek kula pasrah, Kowe tak bondo. Oke, wis ben mudar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu ning cangkemku. Aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abeh. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing niku kepidak menungsa ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, Wedian diamput. lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus Setyaki. Kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencaki karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mat lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, Sencaki mbungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e.
Nggih sentuk copetan leku mlayu iso slep. Ora iso konangan wong. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajember wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar sencake mriki ketemu Linmas. Modar iku Raden. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekon. Itu jatahmu. Engko tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindung wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak mbok menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan, mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius. Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe? Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon lek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis iki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi iki ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medheng iki. Yo, malah kerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Wah, ngatur banget ora. Sencaki tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelutne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Gargaja, Ndara Antarja. Ndara Sencaki diajar ora. Ampun. Wih lah kae. Niki napa mlayu-mlayu niki napa? Oh, kaya apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek.
mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manuto karo aku. Anggir Antasena. Heeh, Mak Cilik. Anggir karo kaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Yen ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awamu. Ora minggat suara aku. Wis gawe wirang Setyaki kene marganing patimu. Panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Mak Cilik? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Antarja. Sagu dadi suliye Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, nggih. Jenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduki aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong, aku ora trima. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mestine do mbelani, ora trima. Bagong iki tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 kowe. Pukul batu bata, pukul batu kali, Pukul gundulmu. rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis